tan utiwo manise manggep srinateng dalu om siniwoko sangyo prota thank you.
iku nama Sidam Sekaring Bawonolan Kakang Kaneka Putra. Nun kula wonten timbalingan dawuh niku. Kula aturi andika amrayogyakaken. Awit menika sampun wonten praptanipun garwa kula Yayi Bathari Durga. Nun nggesaken dawuh paduka Adi Guru. Semunuga para dewa lan apsari kabeh padha prayogakmu. Nora mengku to mengku Yayi Pramoni. Wonten timbalan ingkang ngadhawuh kula. Sawesnya lungguh kanthi prayoga. Rumangsa kaget rasaku. Sawise anampan praptamana ingkang gangan Suralaya. Muka lamun tanpa wigati mula kang saka kuwi murek terwaca diage matur mungguh apa wigatinira munggah ing jumgiri kayasa kalungguhan iki ya nggih kula lepat mugi diapung ing pangaksami tenya sowan kula wonten ngarsa patuko menika pandadosaken emeng ing penggalih patuko kula sedaya menika awet lebet kula tinangi ning jati kusumo ingkang kepengin sanget saged anggarawa midodari cacah pitulan sarta pukulon kaki jati kusumo menika boten narimaaken menawi to kaki janaka menyandang sesempatan minangka lelanganing jagat mekaten pukulon Bathari. Kula wonten dhawu. Ora bakal jeneng ulun selak sumingkah marang sakabehing pamutahira. Jer sira iku garwa nata. Lan wis jamak lumrahe. Guru laki nuruti marang pamundhute garwane mongko duweng liyan kebrayan ananging putranira pribadi amung yai sakabeng kanugrahan kang den tarimaake marang titah munu parikudu nganggo syarat sarana awujud lelabuhan marang dewa lamun kabeh titah ing arca padha nyuwun kanugrahaning jawata mongko kaya dene jati kusuma durung wae darbe lelabuhan tumraping dewa apa baya bakal rusak tatananing jagat iki maneh-maneh kang den suwun widodari turta cacah pitu nanging Yayi Pramoni kalamun putramu jati kusuma rumangsa meri marang sesebutan lananing jagat kang sinandangan dining Janaka mbok menawa jeneng ulun bakal bisa nampa yai. Kemarin kula sumantar wonten ngasa paduka Adi Guru. Inggih Kakang Narapu. Paperkawis sesebatan Janaka lananging jagat ini sampun saklimrahipun. Awit menapa Janaka bagus rupane anggen to anggate kasekten kang liwih kabeh para
perkawis menika pancen mboten dados kapitunan tumraping alihan. Namung kewala dika kula aturi ngengeti bilih titah Kujangkara pun Arjuna mangke sampun sumungah sesungaran. Ing atasipun namung titah sawantah sampun anggaduh sesebatan lelananging jagat. Menika nama tiyang ingkang nyebar Durangkara kanthi sesungoran lan cumantaka dhateng panguwasaning dewa Kakang Narada. Menika ta perkawisipun. Aing ngatos pundi malih Adi Guru? Labuh-labuhipun Janaka dhateng kayangan kirang menapa? Patuka pun kalih Janaka menika mesti kayangan ana apa-apa lan nggih Janaka kang tumandang lan ngaten to. Inggih Kakang Narada. Bab perkawis menika ulun boten nate kalihan. Namung sadaya kala wau kedah anintingi dhateng swasana miwah ingkang dumados sampun ngantos tumindak lan pakartining titah menika nyabak dhateng wewenanging para dewa. Yayi Pramuni. Kula wonten timbalan ingkang ngadhawuhi kula. Jeneng kita ulun keparengake Bali lan ing mengkune ulun pribadi kang bakal ngrampungi perkara iki ya. Namung dateng sedika mangsa anjapa. Thank you.
pandam sumulo amatangi troning pasarean kenani watono kalingan ngerang